Pisa inggih kuliner mirunggan kawentar saking Italia. Nanging dateng Gunung Kidul, Pisa dipun rika kanthi kuliner mirunggan Gunung Kidul. Menika ingkang dipun tempuh dening satunggaling gerai Pisa ing Kabupaten Gunung Kidul Ngayogyakarta. Kangge ngangkat pamor kuliner walang goreng, gerai menika nyawisaken menu Pisa Walang. Dene anggenipun ngeracik Pisa Walang inggih boten kaot tebih kalian ngeracik Pisa limrahipun. Dene bahan bakunipun inggih menika tepung roti, tigan, walang, jagung manis, jamur, paprika, bawang bombay lan keju mozzarella. Sasampunipun jladrenan roti dados lan dipun panggang, salajengipun dipun sukani saos ngantos waradin. Jagung manis, jamur, bawang bombay lan walang goreng salajengipun dipun wur-wuraken dhateng sanginggilipun sarta jinangkepan keju. Sasampunipun jangkep nuli dipun panggang malih dhateng salebeting oven kanthi suhu 200 derajat Celcius sadanguning sedasa menit. Salah satunggaling konsumen, Chris Miyati mratelakaken, Pisa ingkang padatanipun mawi topping sayuran lan daging, ing gre menika topping dipun gantos walang goreng. Topping mawi walang goreng inggih nambah ecanipun racikan Pisa. Makaten ugi ingkang dipun telakaken dening Tiwi. Pisa walang menika raisipun renyah lan gurih sarta dereng dipun panggihaken dhateng gre Pisa sanesipun. Sebelumnya pernah mencicipi pizza belalang gitu? Enggak, biasanya cuma pizza sayur atau enggak daging gitu. Baru di sini nemu pizza belalang. Rasanya gimana tadi? Ya enak banget. Apa yang beda dengan yang lain lah? Rasanya gimana setelah mencicipi? Enak, gurih, renyah. Belalangnya itu masih rasa enak lah. Masih seger. Biasanya kan kalau di mana-mana kan enggak ada kalau pizza belalang. Pengusaha Pisa Walang, Brata Nugraha mratelakaken, menu Pisa Walang sengaja dipun racik kangge ngangkat pamor walang minangka kuliner mirunggan Gunung Kidul. Ingkang ngantos sakmangke inggih namung dipun ucal kanthi dipun goreng kemawon. Miturut Brata Nugraha, raos walang goreng inggih gurih lan trep sanget kangge topping pisa, satemah badhe ngasilaken raos ingkang beda lan dipun remeni masyarakat. Regi pisa walang inggih antawis selangkung ewu ngantos Rp50.000 gumantung ukuran pisa. Kita memang memilih menu belalang karena mungkin ini baru di sini, di Pisa ya, sehingga itu menu sensasional yang mungkin di kota-kota besar tidak ada, kan biasanya cuma daging sapi, sosis dan sebagainya. Dan kita tahu bahwa belalang itu ikon dari Kabupaten Gunung Kidul, yaitu makanan khas. Termasuk di Medan dan sebagainya. Anjar Arditio, Jogja TV.